Perkenalkan, nama saya Noval Aziz Maulana Saleh, 10 TJKT 1 dari absen 24. Perkenalkan, nama saya Dika Prabowo dari absen 13. Perkenalkan, nama saya Maulana Yusuf Saban dari absen 18. Perkenalkan, nama saya Rafael Prasetyo Surya, absen 29 kelas 10 TJKT 1. Ul, besok aku karo kowe sih belum menyang pesisir anyar. Ya, nek nyontas ida, nek Rafa karo Bagus ta ora ngerti deh. Ya kita aku urung ngerti yang kotak takok namari Rafa karo Bagus sih ya. Ya, pokoknya ketemu karo Rafa karo Bagus. Oke, nggih, siap. Bos. Jasa aku kan Saul, aku akan pesisirannya, pas ngerokok. Kalau kanca-kancamu ilmu menang. Nek malam itu sampai sesubuh. Tapi barangnya pembeliin tanggal mereka Paul. Pram, ya. Oh, sesu si Domelo lu ngamarang musisi panten ora? Akurane Wal, itu aku ora bisa, itu aku ana acara keluarga. Loh, ya wis. Nah, mugi-mugi acaramu lancar nggih. Yo Wal, mugi-mugi liburane lancar nggih. Oke, yo suwun. Yo.